niki ngerangi poso suro. Wa yaumi asyura lan sunat poso dina asyura. Dina asyura iku karepe wa wa asyirul muharram. Wa wa ta asyura iku asyirul muharrami dina kaping 10 wulan Muharram. Berarti kapan iku? Jumat nggih. Jumat. Hari Jumat niku tanggal 10 Muharram. Ini termasuk sing sunat dipun puasani. Di antara fadilahe li'annahu krana temestune saum yaumi Asyura iku yukafiru nglebur apa yaumi Asyura asanata ing taun almadiyata kang liwat, menghapus dosa setahun sing wis kliwat. Ra dosa sing dihapus niki dikados kilake kala wingi. Kangen kang dawuhaken sing dihapus dosa cilik, kangen kang dawuhaken ya dosa gedhe barang. Sing jelas sing boten berkaitan kalih hakul adami. Lek hakul adami ya kedah njaluk ngapura, kedah nyuwun halali. Nah, ini kata-kata yang dawakan dosa alit, nah, dosa ageng kedah taubat. Kama kaya keterangan fi muslimin kang tetep ing dalam hadise Imam Muslim. Hadise Imam Muslim. Hadise niku nggih dawuh Kanjeng Nabi akhtasibu Allah ayyukafiras sanatal lati qablahu. Aku berharap kepada Allah agar dengan puasa suro ini Allah menghapus dosa satu tahun yang telah lewat. Wata su'a lan sunat poso dino tasu'a. Wawa utai tasu'a iku tasi'uhu dino kaping songoni Muharram. Berarti wawlek 10 Muharram iku Jumat, berarti tasu'ai Kemis. Berarti Kemis sunat poso, Jumat sunat poso. Li khobari muslimin krono hadisi Imam Muslim. Dari Imam Muslim lain dawuh Kanjeng Nabi, lain bagi itu lamuno isih tetep urip sapa ingsun ila qabilin maring taun ngarep la asumanna mongko nyekti bakal poso temen sapa ingsun atasia ing tanggal 9. Ning pamata mongko sedo sapa Kanjeng Nabi qoblau ing dalem sadurunge qabile. Apa Kanjeng Nabi nate dawuh. Niki pas dawuhe niku setahun Muharram nggih. Muharram tahun 10 Hijriah. Berarti masuk 11 Hijriah, 10 masuk 11 Hijriah. Mergo Muharram niki wis mulai awal tahun. Lah awale Kanjeng Nabi kali para sahabat niku lek tanggal 10 Muharram niku poso. Sebagian dawuhaken Kanjeng Nabi niku kali para sahabat lewat daerah pemukimane tiyang Yahudi. Wis biasane yang Yahudi ya lek mangan yang dalan yang ngarep omah pas dina niku sepi. Kok ora enek ketara tiyang Yahudi sing napa niku? Poso. Are Kanjeng Nabi tanglet iki enek apa kok
mereka tumben men wong Yahudi gak kaya biasane. Sahabat jawab, "Niku pun ketriyen Kanjeng Nabi niki tanggal 10 Muharram. Nek tanggal 10 Muharram tiyang Yahudi niku biasane poso." Terus ditekakne nyapa kok tanggal 10 poso? Mergo tanggal 10 Muharram niku dina riyen nenek moyange zaman Nabi Musa nalikane diuber-uber raja Fir'aun wis kepepet nyang laut. Nabi Musa ngepukne tongkate laute minyak. Terus Bani Israel saged menyeberang selamat ketika Fir'aun mengejar laute balik-malik akhirnya tenggelam. Nah, selamete kaum Bani Israel sing kejarane raja Fir'aun niki pas tanggal 10 Muharram. Sehingga niku dianggap nikmat terbesar sing diparingi Gusti Allah dhateng Bani Israel. Cara ini ngoten sebagai ungkapan syukur tiap tanggal 10 niku tiang Yahudi podo poso. Hai Kanjeng Nabi, aku luwih berhak nyukuri, aku luwih berhak nyukuri. Mergo Nabi Musa iki nabi, aku yo nabi. Hai dulurku. Akhirnya Kanjeng Nabi lek tanggal 10 wis ngejak para sahabat poso suro. Nah, sakwise beberapa tahun poso suro, terus wong Yahudi niku sisi mbuli. Wong Islam mulai gelem poso suro, mulai gelem poso. Posone wong Yahudi. Berarti mulai gelem nrimo agamane Yahudi. Engko sisi ajaran-ajaran liyane lek ditampa kabeh. Kanjeng Nabi ngendika niku, bar poso tanggal pas niki pas tanggal 10 Muharram. Bar niku Kanjeng Nabi muni ngendika, "Lek taun ngarep aku isih urip, diparingi urip karo Gusti Allah, tanggal 9 ya tak pasani. Ben mboten sami kalih wong Yahudi. Kok Yahudi posone tanggal 10 mawon, ben mboten sami posone tambahi 9. Berarti 9-10. Ning Kanjeng Nabi dereng ngantos taun ngajenge pun sedo mergo Muharram bar niku Safar Rabiul Awal tanggal 12 Kanjeng Nabi sedo. Nah, sehingga dereng menangi taun ngajenge. Ning berarti Kanjeng Nabi dereng sempat poso tanggal 9 Muharram. Ning Kanjeng Nabi pun dawuh, "Lek aku isih urip bakali aku poso." Berarti kesunatane tetap berlaku sinaosa Kanjeng Nabi dereng sempat melampai. Ngene lho, pokoke napa sing dilampahi Kanjeng Nabi niku mesti sae. Ning setiap perkara sing sae mboten mesti Kanjeng Nabi sempat melampai. Nah, termasuk niku tanggal 9 niku Kanjeng Nabi pun aja-aja. Ning delalah takdir Gusti Allah dereng ngantos taun ngajeng Kanjeng Nabi. Lalu pokoknya yang dilampai Kanjeng Nabi itu mesti saya. Tapi mboten setiap barang saya Kanjeng Nabi sempat melampai. Mergo barang saya ini mboten terbatas. Terbatas. Wal kikmatu tai kikmai, kok tanggal 9 itu napa dipasani? Iku mukhola fatul Yahudi ya nulayani wong Yahudi ben kersane mboten sami kalian wong Yahudi. Ben rapodo persis ngono. Jadi melu-melu bersyukur tapi yo ben ora podo persis. Toleransi ning tapi mboten kebablasan. Wa min samalan saing arai kono-kono wal hikmah mukhalafatul yahud sunnah den sunataken. Liman kudu wong lam yasumhu kang ora sempat poso sapa man ing tasik. Apa saumul khatiyasaro? Poso tanggal 11. Mergo hikmah niku ben mboten sami kali wong Yahudi, sehingga lek pas tanggal 9 lali mboten poso utawa mboten sempat poso, engko diganti tanggal 11. Berarti 10 kali 11. Kan sami-sami mboten padhone kali wong Yahudi. Bal wa in somahu li khobarin bi, bahkan senajan tanggal 9 pun poso
tanggal 11 ya tetap sunat poso. Mergo enten hadis niki. Marwaul Imam Ahmad. Niki hadis sing diriwayatne Imam Ahmad. Sumu yauma Asyura. We poso dina tanggal 10 Syura, tanggal 10 Muharram. Wa qalafu al-Yahud. Ning kowe ya aja nganti padha persis karo wong Yahudi. Mergo lek wong Yahudi posone tanggal 10 Syura mawon. Wasumu qablahu yauman wa ba'dahu yauman. Tapi poso sedina sadurunge lan sedina sawise. Ini berarti posone telung dino tanggal Kamis, Jumat, Sabtu. Ini sing paling pokok sing Jumat niki wae, sing paling pokok sing Jumat. Nah, ini kabeh nggih sunat, wong ora poso nggih mboten apa-apa. Mun poso-poso. Ning lek pengin ganjaran ageng niku poso khususnya tanggal 10 Muharram. Wa amma ahadisul iktikhal wal ghusli wa tatayyub fi yaumi Asyura famin wadil kadzabin. Sementara hadis-hadis sing jelasne sunat celaan dino 10 Muharram. Sunat adus pas tanggal 10 Muharram. Sunat napa niku? Nganggo minyak wangi pas tanggal 10 Muharram. Niku hadise hadis gai-gaian. Hadis gai-gaian niku berarti senes dawuhe Kanjeng Nabi. Lek sing hadise sahih terkait 10 Muharram niku namung 3. Poso, terus namung iki. Namung kalih. Lam yasiha biya illa hadis siam wa tausiyal iyal. Jadi sing hadis sahih namung kalih, poso kalih royal dateng keluargane pas tanggal 10. Lah ini hadis sahih. Liyane niku enten sing hadis dhaif, enten sing hadis gai-gaian. Sing gaya-gaya niku wau adus celaan apa yo mangi minyak wangi niku kadis gaya. Ayo lek sing sokeh royal karo napa niku keluargane. Artine dibandingne dina-dina lintunipun ya mbake royal. Wong lek nyamani putune biasane 5000 malih 10000 umpamane. Nyamani anake biasane 2000 malah 20000. Nah ini tausiah. Nah ini tausiah royal. Royal ini berarti kata. Lek biasanya 20000 nambahi mek 1000 ini senes royal, senes tausiah. Orang royal. Royal ini nambahi berarti kata. Kalau mangane biasanya nopo tempe. Ditambahi tempe tahu. Utawa rawon. Rawon. Niku nanya tahu sih ya. Apa niku? Terus malih, ya. Kolal ajuri. Niki sing-sing rotu enteng mawon. Mungkin enten jane sing napa niku sing keterangane niku langkung luwih valid ning sing diwaca dawa ya teng Fathul Bari lek gelem maos niki insyaallah atine mboten bakal mati, artine minjing akhirat niku aman. Subhanallah milul mizan mil al mizan wa muntahal ilm wa mablaghul rizq dua wae. Nah sing enteng niki Pakola dawu sopal ajuri
annaman temusne wong kola kang gelem ngucap sapa man yauma asyura ing dalem dina asyura, berarti tanggal 10 Muharram mulai isuk nika. Mas niki khas hasbiyallah wa nikmal wakil, nikmal maula wa nikmal nasib. Mboten hasbuna tapi hasbiyallah. Hasbiyallah wa nikmal wakil, nikmal maula wa nikmal nasir. Niki ping 70. Nah, ini kan mboten terlalu dawa lah. Hasbiyallah wa nikmal wakil, nikmal maula wa nikmal nasir. Ping 70. Mboten karepe muni ping 70 mboten ya. Hasbiyallah wa nikmal wakil, nikmal maula wa nikmal nasir. Hasbiyallah wa nikmal wakil iki ngantek ping 70. Kafalla ta'ala syarra dzalikal am. Lek purun maos niku diwaca tenanan pas 10 surah, insyaallah kali Gusti Allah dijogo saking keburukan-keburukan selama setahun. Kafalla ta'ala syarra dzalikal am. Wabillahi taufik. Nah niku sing apa niku. Pa'an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha azza wa jalla iftaradu ala bani Israil sauma yaumin fisanati. Gusti Allah niki mewajibkan terhadap bani Israil puasa niku setahun namung sepindah. Nggih niku tanggal 10 Syura. Lek wong Islam kan posone sak wulan. Lek wong Yahudi niku setahun nek bisa. Walape nek wong Yahudi. Lumar wong Yahudi lah pimpin. Iki lek Islam mboten iki sak wulan Ramadan. Iki poso Asyura sunat. Wa wa yaum Asyura ngene iku dina 10 Muharram. Wa wa al yaum al asir minal Muharram. Niku dina ke-10 dari bulan Muharram. Fasumuhu dari Kanjeng Nabi, maka puasailah tanggal 10 Muharram. Terus niki wawasau ala iyalikum fihi. Terus kowe royalo nyang keluargamu pas tanggal 10 Muharram. Fa innau man wasala iyalihi wa ahlihi mimmali wasallu alai saira sanatihi. Pasumu karena tiang sing gelem royal karo keluargane niate yo ikhlas niate karepe yo nglakoni dawuhe Kanjeng Nabi niki wassalallahi saira sanati insyaallah karo Gusti Allah yo diijoli selama setahun digawe jembar rezekine. Ana karo royale sing rada kathah, kowe ijole yo rada kathah. Nek sangune 2000 menambahi mek 1000 ya engko ya tambahi ya mboten kata. Lek biasane 2000 malih 20000. Nah niku malih tambahi ya mudah akeh. Pasumu maka berpuasalah di hari itu. Fa innau al-yaum alladzi taqallu fi al-adam. Pas baka sofian. Mergo teng dina niku banyak sekali terjadi peristiwa-peristiwa besar. Sing pertama niku dina sing Gusti Allah nrimo taubate Nabi Adam. Nalika Nabi Adam dianggap salah karo Gusti Allah, menurut ukuran Gusti Allah, mergo mangan buah kuldi kali Dewi Hawa, akhirnya didukne teng bumi. Nah, terus Nabi Adam kali Dewi Hawa taubat nangis-nangis menurut buat maus niko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dolimin enten kang dawakan ya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa talak ko adamu kalimatin pata ba'alehi. Nah, kali Gusti Allah diwai ijazahan wiritan
sing ketika niku diamani tenanan diterima taubaté kali Gusti Allah. Ngene iku kalimat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Nah, pas diterima taubaté niku cara diitung mundur, diitung ilmu falak mundur niku tibane pas tanggal 10 Muharram. Sehingga akhirnya Nabi Adam dadi tiyang pilihane Gusti Allah. Mereka ya salah ini boleh pun di ngapro kusyola jadi resik, jadi resik. Waropa api Idrisa makanan aliyah. Terus Nabi Idris niki cicite Nabi Adam. Niku diunggah nih di tempat tertinggi karena di lebeni swargo. Niku pas tanggal 10 Muharram, kan? Di antara nabi sing pun manggen teng swarga niku Nabi Idris sing menurut riwayat diwai paringi kesempatan mlebet swarga mergo roh penahe swarga ketika wayahe medun sandale napa bagiane niku dikerekne sehingga bahasan pun medun alasan pengin juga bagiane kon baleni. Ini ya Gusti Allah ngerti. Ah iku alasan tok asline pengin tetep nyang swarga. Ah ini pas dilebeni swarga niku pas tanggal 10 Muharram. Ini makanan alia. Makanan alia niku enten sing dawuhaken maksude mlebet swarga, enten dawuhaken diangkat sebagai nabi sing kedudukane tinggi. Niku pas tanggal 10 Muharram. Wakhroja Nuhan minas sabinati. Terus zaman Nabi Nuh sawise Nabi Nuh donga Rabbila tadzar al ardi minal kafirina dayyara didakwai ratusan tahun panggah mawon Nabi napa niku Nuh niku akhire ngedalaken donga pamungkase. Para nabi niku mesti diwehi tiga doa. Sing lek niku dijaluk mesti dijaluk. Akhirnya dikei iklan niku. Tiga permintaan. Jin teng nang wong sing nemu niku tiga permintaan. Rin para nabi diparingi tiga doa sing mustajabah. Nah niki sedanten pun tahu didongakne digendonga kali para nabi. Namun Kanjeng Nabi mawon, sing tiga donga niki dereng didamel kali Kanjeng Nabi. Disimpen sok teng akhirat. Tujuane kangge nyelametne umate. Ini kamu Kanjeng Nabi sing kuat ngempet tiga permintaan sing dereng dipanjatkan. Nah, Nabi Nuh diantaranya sampun, diantaranya njaluk niki wis dakwah suwi. Jaluk supaya wong kafir dintekne mawon. Kuwi pertimbangane oleh anake wong elek paling ya lek bapake elek anake sok keturunane ya elek. Nah sehingga sing elek-elek sing kafir kon ngentekne mawon. Tani sing Kanjeng Nabi mboten setuju. Teori niki mboten setuju. Kaya Kanjeng Nabi ya ora mesti lek wong elek ngetokne elek. Abu Jahal ala-alai wong ning yogane Ikrimah dadi sahabat sing luar biasa. Abu Lahab ala-alai wong ngantek diabadikan teng Al-Qur'an Tabbat Yada Abi Lahab ning yogane sing Durrah putri niki dadi sahabat sing luar biasa sing sangat dihargai kali Kanjeng Nabi. Berarti mboten mesti. Bahkan lek tiyang apio yo kadang keturunane mboten sae. Wah, akhirnya kenyataane Nabi Nuh anake ternyata mboten apa niku mboten melu. Nggih, kan ane kok. Terus kan Nabi Nuh kene ndamel perahu. Nah, pas ndamel perahu Gusti Allah ndang gawe udan sing dresi mboten karu-karuan ngantek berbulan-bulan sehingga banjir bandang tembundi-bundi. Nah, ketika banjir niki surut, wastawat al-judi, perahu niku napa niku
singgah teng Gunung Judi. Nabi Nuh mandap kalih tiang sing teng perahu niki pas tanggal 10 Muharram. Niki kathah peristiwa tanggal 10 Muharram. Wanaja Ibrahim minan nar. Nabi Ibrahim nalikane dibong teng geni. Ya narukuni bartawa salaman Ali Ibrahim. Dibong teng geni, Nabi Ibrahim boten ngrasane panas malah ngerasa nyaman. Nah, teng geni niki dangu Nabi Ibrahim, mergo kayune boten karu-karuan kathahe. Saking kathahe kayu si dibong sing menurut riwayat ngantos engko rakyatin kali raja nampuk kabeh kon urun kayu. Kon golek kayu, sehingga kayune mboten karuan kathahe. Saking kacele raja Namrud kalih Nabi Ibrahim. Wong mek arep mateni ngebongi dadak kayu sing gak karuan akeh. Maksudnya ya gak usah akeh-akeh. Akhire kayune kathah saestu, tumpukane mboten karuan kaya gunung. Dibong. Masang dibong genine niku geni, genine gedhi. Pasukane raja Namrud sing algojone sing kon nguncani bingung. Mereka panasnya buatan karu-karuan, jadi cara setengah kilo ini kerasa panas. Bahasa harus nguncane, usah nguncang-nguncane, adoe ini kan namung pinten 10 meter. Akhirnya tiap diuncane buatan teko geni. Arep nyedek kepanasan kabeh. Nah ini kan karepe ini ku ngebong sing tenanan, tapi malah jadi problem. Malah jadi problem. Aku bingung, iki piye? Kadung genine gedine sakmono, lek nguncane Nabi Ibrahim piye? Wis bolak-balik diuncane paling mek 10 meter. Ora genine sik sak kiloan saking gedine. Nek kanggo riwayat enten iblis sing mimbo-mimbo dadi manungsa terus ken damel nggawe bandilan. Atus perintengan tapi sing gedhe. Nah, mulai enten manjanik iya pas raja namun akhirnya Nabi Ibrahim diuncane lewat ngapun sedugi geni. Nah teng napa niku teng geni ya suwi mergo kayune kathah ngantek geni niku entek wis dadi awu kabeh loro Nabi Ibrahim medal kaya wong bar adus iki malah seger si wong gumun kabeh. Nah ini dibongnya genine sakmono kok malah ketok seger. Nah ini pas tanggal 10 Muharram genine lerem Nabi Ibrahim mejal keng awu. Ini pas tanggal 10 Muharram. Wa angzala wa zawrofi at-taurata ala Musa. Terus Gusti Allah niku nurune kitab Taurat teng Nabi Musa pas tanggal 10 Muharram. Nabi Musa kan kenti rakat 40 dino teng Gunung Dursina. Nah, pas selesai 40 dino niki pas tanggal 10 Muharram terus diparingi kitab Taurat. Wa kallamallahu Musa taklima. Wa akhraja bi Yusuf minas sijni. Nabi Yusuf kan nanti di penjara, mereka niko kali Dewi Zalika niko di penjara, kan dangu niko, penjara kan dangu, terus akhirnya metu keng penjara, niku pas tanggal 10 Muharram. Artinya tanggal 10 niki menjadi hari keberuntungan bagi banyak orang-orang sing gede-gede. Para nabi-nabi keberuntungan ini tanggal 10 Muharram. Diterima taubaté, diselamat nih Gusti Allah. Aif tanggal 10. Warot Jabi ala Yakub basorohu. Nalikane Nabi Yakub kelangan Nabi Yusuf, ini kan susah nangis ngantek meripati niku buram. Boten patek sakit ningali. Boten ngantos buta, tapi ningali boten kangelan. Mergo saking nangis terus. Nah setelah bertahun-tahun akhirnya Nabi Yusuf wis dadi menteri. Wis nika teng critane dawa nika Nabi Yusuf
betakaken klambine ken ngusapne Nabi Yakub. Mergo di dawuhi lek bapake Nabi Yakub wis mboten patek saged ningali. Wis niku gawani niku wis diusapne akhire dadi saged ningali malih luwih terang lan luwih jelas. Niku ya pas tanggal 10 Muharram. Wafihi kasapat durro an Ayub. Ya Nabi Ayub kan nanti dicoba loro sing napa loro ya. Terus anak-anake padha meninggal, bondone entek, bojo-bojone padha mlayu karek bojone setunggal, terus malah kenging gerah. Akhire diparingi waras kali Gusti Allah ning pas tanggal 10 Muharram. Wa akhraja Yunus min batil khod. Terus Nabi Yunus nate diuntal ikan paus, ikan damu. Ikan yang perute iwak paus Nabi Nuh wiritane nggih sami kali wiritane Nabi napa niku Nabi Adam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Setelah berhari-hari akhirnya sakit medal keng perute ikan paus niku ya pas nepai tanggal 10 Muharram. Nah tentu niki mboten nepai mawon, kali Gusti pun diatur. Jadi keberuntungan-keberuntungane para nabi-nabi riyen niku ya pas tanggal delalah niku pas tanggal 10 Muharram. Wafi palakul bahri li Bani Israil. Pas tanggal 10 Muharram gini ku Nabi Musa ngepuk tongkate sehingga laut merah terbelah, Bani Israil sakit selamat saking kejarane Raja Fir'aun. Ini pas tanggal 10. Wabi aktorlo al-mulka li Sulaiman. Napa niku Nabi Sulaiman niku dadi raja dengan kekuasaan dan kekuatan sing luar biasa. Kerajaane gedine mboten karu-karuan ombone. Ingga dipun dawuhaken kerajaan terbesar wong sing duwe kekuasaan gedhe sing mboten enek sing ngungkuli niku sekawan, sing loro kafir, sing loro muslim. Sing kafir niku raja Namrud kalih Bukhetneser sing menghancurkan Baitul Maqdis. Bukhetneser niku Irak. Namrud niku mboten enek raja sing kekuasaane gedene ngungkuli raja kalih niku wau sing kafir. Fir'aun niku nggih sak ngandhape niku. Sing Islam niku Nabi Sulaiman kalih Dzulqurnain, niku kuasane mboten karuan ombone. Nah, Nabi Sulaiman niku kalih sore diparingi kekuasaan sing gedhe ngoten niku wau, bahkan ngantos diparingi kekuasaan saged menaklukkan segala jenis makhluk, baik sing kasat mata maupun sing boten. Jin-jin, setan-setan, kemanut. Niku pas tanggal 10 Muharram. Niku wis kathah lah, pokoke kathah. Peristiwa-peristiwa sing terjadi tanggal 10 Muharram. Wa somul anbiya. Poso Muharram niku posone para nabi. Mana lek nabi-nabi niku ya tiap tanggal 10 Muharram mesti poso, mulai Nabi Adam lan sakteruse. Mergo riyen taubate diterima tanggal 10 Muharram. Sehingga niku dadi warisan ngantos dadi tradisine bangsa Yahudi. Niku kathah. Faidatun ukhra. Niki teng Yana niki enten diceritakan ya ten. Priyen enten wong sing melarat delalah keluargane niku kathah.
anake akeh melarat. Nah pas tanggal 10 Muharram iki ambake poso. Nah, delalah pas tanggal niku mboten gadah sesuatu sing didamel dahar. Akhire ya wong keluargane akeh, anake akeh, bojone sing buka engko iku apa? Akhire golek utangan. Wis golek utangan teng tangga-tanggane delalah mboten angsal. Kabeh muni ngapunten pas mboten gadah, ngapunten. Akhire ki ambake teng pasar. Lah pasar riyen niku di antaranya tempat tukar menukar uang. Kok zaman riyen duit niku kan dinar, emas, dirham niku perak, terus enten pulus duit receh. Sehingga enten jasa tukar menukar uang. Nah, teng niku pas enten wong Islam sing buka lapak tukar menukar uang. Mergo niki wong Islam zaman riyen niku kan wong Islam nggih. Akhire ki ambake memberanikan diri utang. Gus kula utane nanti gak enak. Niki dilalah enak wong tukar menukar uang. Njaluk utangan minta niki 10 dirham. Sak dirham deh. Njaluk utangan sak dirham mawon. Astari bi futuran liyali wa tulaka bi ajal yaum. Kula nyenan utangi sak dirham mawon kagem keperluan buka kula kali keluarga kula. Pun jenengan ke kula dungak nih. Ini ki dina Muharram dina sing utama. Ning wong Islam sing diutangi wau teng pasar malah mboten purun. Niku wat fawalla biwajian walam yuti sayan. Ayo malah Allah paling kok gak iso nyaur. Jadi gak diutangi. Akhirnya ki ambake wangsul karo nangis. Mergo iku satu-satunya harapan sing tersisa sing iso diutangi ternyata malah sing jelas ketok duwe duit, nek tangga-tangga dewan gak ketok duwe duit apa ora, sehingga ketika muni gak duwe duit ya ngandel ngono. Lah ini kan jelas nggawa duit. Diutangi sak dirham mawon mboten diparingi. Lah delalah tiang sing jasa utang niku wau duwe tangga Yahudi. Wong Yahudi wau semerap. Makre wong sing melarat niku wau pas karo mulih karo nangis ditekoki. Kowe mau nyapa? Kok tak delok kowe mara nyang tanggaku Islam kuwi mau, terus kowe omong apa? Kok loro bar kowe nangis. Terus cerita. Aku iku poso. Poso. Sak keluargaku ya poso, sing tak pangan gak enek. Saku mong karepku utang sak dirham. Tangi kebutuhan keluargaku. Tapi gak diwehi, padahal kuwi satu-satunya harapanku. Padahal tak omongi lek kowe gelem utangi kok tak dungokne. Tak dungokne mergo iki dina sing utama. Arep wong Yahudi tertarik. Ujane dina apa to? Iki wong Yahudi tapi gak tahu poso, gak ngerti keutamaane Muharram. Padahal mesine lek wong Yahudi kudune ngerti tentang Asyura. Tapi gak ngerti ya. Terus diomongi. Kali wong Islam aku, iki dina Asyura. Dina tanggal 10 Asyura, dina sing utama. Termasuk nenek moyangmu biyen iku selamat saka kejaran Firaun ya pas tanggal iki. Lan aku poso. Ah iki lek dingi donga ya nanti. Makro jadi tertarik diomongi lek iki dina biyen nenek moyangi dislametne lek dhek gak tau ngerti cerita ngeten iki. Mari diutangi. Wis iki gak tak utangi lah. Tekne tak wae 10 dirham. Utamu sak depan tak wae 10 dirham. Aku dungakno. Nggih pun wae jenengan kula dungakne. Akhire wangsul. Bahasan niku benjinge wong Islam sing mboten purun ngutangi ngipi. Ngipi iku perasaane nang sebuah daerah kaya swarga ngoten. Enek bangunane sing luar biasa, bangunane komas perak. Terus ki ambake pengen melebu, pengen jaluk ngombe pas setelah melakukan perjalanan panjang enek bangunan istana sing luar biasa apike. Arepe golek bantuan ning karo sing teng jero niku enek swara gak enek bantuan kene, gak enek bantuan. Ayo, kosron karena kosruka bilamsi.
enek jawaban ngeten malan. Iki gak enek bantuan. Kanggo amu gak enek. Jane istana kabeh iki wingi ku sertifikate jenenge awakmu. Tapi saiki wis dipindah. Jadi sertifikate wong Yahudi sing dadi tanggamu. Lha teng napa? Kowe wingi dijaluki silian sak dirham gak mbok kei. Malah diwehi karo tanggamu sing Yahudi 10 dirham. Bani ku nglilir, isuke nglilir susah gak karu-karuan. Ngipin iki sangat membekas teng ati ini. Wangir langsung menjeng tanggane Yahudi niku diparani. Wis ganjaranmu wingi tak ijoli 1000 dirham, 1000 dirham. Pokoke ganjaranmu kuwi wehno aku. Terus wong Yahudi ku muni, yo gak iso. Jangan kok 1000 dirham, mbok ijoli 1000 dinar mawon ora tak kene. Lah napa? Kowe wingi nyang ngiti, pomo kowe iso mlebu ora bakal tak mlebu istanaku ora bakal tak wae. Lho wong Islamku kaget, lho kowe kok ngerti? Lah aku ngipi ngono kuwi. Wong Yahudi muni, aku yang ngipi persis kaya ngipimu, aku sing nyang jero istana. Makanya ketunya buat karo-karuan. Ikhwani karena ada Yahudian faksan adon biyomi asuro bama karena yari ufadru faktor utala maktor. Nah ini kan saya ngerti wong Yahudi ini sing gak ngerti utamani asuro ya. Mek husnudon diomongi wong Islam mulai ikut dino sing utama akhirnya ngandel iku mawon karo Gusti Allah diwehi mboten. Maka bar niku wong Yahudi niku saged langsung muni asyhadu an la ilaha illallah bar ngipi nang muni asyhadu wa sallallahu alaihi wasallam. Lah apa meneh wong sing iman, wong Islam sing gelem nglakoni barang apik di tanggal 10 Syawal. Nggih, dan kira-kira nyuwun aku ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.